Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Binihadil ibda ta'ala al-Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadratil mutabshimil maqam al-ghawthil azam sultan al-awliya Syekh Amin Hasan Ali Asyadili. Wa ila hadratil mursyidina murafi rahina maulana al-habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan an ghadab Syekh bin Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadratil masyayikhina wa masyayikhina ustadzina wa alimna walidina. Khususan Syekh Dar Tauhidil Hasaniyah. إلى حضرة الشيخ بهذا الكتاب تنبيه الغافلين شيخ عبد الليث ناصر بن محمد السمرقند وأصولهم وفرعهم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi ulumi wa madana bi asrari wa 'ada alaina bi barakatihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yuqalu khamsatu asya' man tabama alaihi zida fi hasanatih mithlul jibari rasiyat. Wa yuqalu den dawahake apa dawuh khamsatu asya'a utawi 5 pira-pira perkara. Man iku ta sapane wong iku dawama gelem langgengake sapa man alaiha ngatasi khamsatu asya' zida maka den tambahi fi hasanatihi ing dalem kebagusane man. Apa mithlul jibali umpamane gunung ar-rasiyati kang padha mancep. Wa yuwassa'u lan jembarake sinten Allah Gusti Allah alaihi ing atase man rizqahu ing rezekine man. 5 perkara apa wae? Sapa wae? Awwaluha utawi kawitane khamsatu asya iku man wong dawama kang langgengake sapa man. Langgengake ala sedekati ing atase sedekah. Walat padha uga iku sithik apa sedekah au kathurat utawa akeh apa sedekah. Sing keloro waman lan wong wasala kang nyambung sapa man rahimahu ing sanake man. Wala padha uga iku sithik apa usul silaturahim au kathura utawa akeh apa silaturahim. Waman sing ketelu waman lan wong dawa makang langgengake sapa man alal jihad ing atase jihad fi sabilillah ing dalam dalane Allah. Sing kepapat waman lan wong dawa makang langgengake sapa man alal wudu ing atase wudu. Walam yusrif lan ora leluwian ora berlebihan sapa man fi sabil ma'i ing dalam gunakake banyu. Sing kelima, sing kepapat, kelima. Waman lan wong dawa atau akan taat sapa man walidayhi ing wong tuwa lorone man. Wa dawa mang langgengake sapa man ala taatihi ma ing atase taat marang walidayhi. Wallahu kusal utai kusallah subhanahu wa ta'ala iku alamul wa hudana isna. Ana kang dawuh mangkene. 5 perkara, ana 5 perkara kang sapa wae nek nglanggengake 5 perkara iki, gelem nglakoni 5 perkara iki, mongko ganjaran kebagusane bakal ditambahi karo Gusti Allah. Kayak apa nambahine? Mithlul jibalir rasyat. Ganjarane bakal digandakno kali Gusti Allah kaya umpamane gunung-gunung. Bayangno. Ganjaran jadi logikane ngene. Kenapa ganjaran gak ketok? Jadi nek saumpama ketok terus kebeke kaya apa? Ganjaran sing diparingi Gusti Allah kanggo makhluke. Nah, intine ngono.
Ning kene jelas kok seseorang sing gelem nglakoni 5 hal iki utawa dekne bagian dari 5 golongan iki, maka bagi orang-orang tersebut akan mendapatkan pahala sangka Gusti Allah. Akan gedene mithlul jibalir rasiyat. Kaya umpamane gunung-gunung sing saiki mancep ning bumi. Gedene kaya apa? Wa yuwasi'ullahu alaihi rizqahum. Ora mung entuk ganjaran tak melainkan rizkine diparingi cukup karo Gusti Allah, diparingi luas karo Gusti Allah. Dalam artian ya memang sangat-sangat lebih dari cukup. Awwaluha man dawama 'ala shadaqah wallat au kathurat. Yang pertama, wong sing ngajekake sedekah, mbuh sithik, mbuh akeh. Jadi intine sedekah iku ora pandang berapa jumlahnya. Meskipun sithik nek dene ikhlas ya tetep ditambah oleh Gusti Allah. Dene akeh tapi ora ikhlas ya bolak-balik entuke mok ora entuk apa-apa sama Gusti Allah. Jadi intine wong sing langgengno sedekah, dekne gelem sedekah dalam artian ikhlas lillahi taala. Meskipun iku sithik, atau syukur-syukur akeh ikhlas. Maka bagi orang tersebut dekne akan mendapatkan pahala sing sepadane gunung mau. Bahkan rezeki ini akan diberikan lebih oleh Gusti Allah. Jadi meskipun misal ana wong miskin, tapi dekne nglanggengno sedekah, istiqomah oleh sedekah, dalam artian ikhlas oleh sedekah. Padahal meskipun iku miskin, maka suatu saat mesti Gusti Allah akan melancarkan rezeki orang tersebut. Terus yang kedua, waman waswala rahimahu qalla au katsura. Wong sing nepung sanake sithik utawa akeh. Wong sing gelem nyambung silaturahim, gelem memperbaiki hubungan karo sekitare, meskipun itu sekedar hubungan cilik-cilikan, dalam artian sekedar saling berkunjung atau syukur-syukur nek saling berbagi rizki. Intinya enek hubungan silaturahim, enek hubungan kedekatan antar sesama, hubungan rukun, maka Allah akan memberikan balasan sing lebih kaya wong iku. Ini termasuk yang kedua ya. Yang kedua dari orang-orang yang akan mendapatkan pahala kayak dene gunung. Bahkan rezekinya dilancarkan Gusti Allah. Jadi gak usah heran, misal ana uang kok senengane berbagi, tapi kok hartane ora entek-entek, iku ya mergo barokah sangka silaturahim, barokah sangka sedekah. Jadi silaturahim iku ora mau sekedar berkunjung, saling berbagi harta itu ya termasuk silaturahim, ya termasuk sedekah. Dan kedua-duanya iki mau termasuk satu hal sing iso jembara rezeki atas izin Allah. Terus yang ketelu, wa man dawama 'alal jihadi fi sabilillah. Wong sing ngajekake perang fi sabilillah. Jadi nek wong biyen selama ijek enek perang, ijek enek jihad ya iku termasuk dari amal sing ganjaran gede. Nek saiki misal orang enek perang ya dengan cara menuntut ilmu, dengan cara intinya sing tenanan itu ya termasuk insyaallah termasuk jihad fisabilillah. Oleh belajar sing tenanan, oleh ibadah, oleh taat yang insyaallah sing tenanan, insyaallah. Terus sing kapapat, wa man dawama 'alal wudu.
walam yusrif fi shabil ma. Wong sing ngajekake wudu lan orang lewati batas oleh ngesokake banyu. Iki gelem dawamul wudu, gelem intine sampun batal langsung wudu. Kesucian dirine dijaga dengan wudu. Bahkan nek ndekne nganggo banyu ora berlebihan, sacukupe sing penting ndekne gelem dawamul wudu. Maka orang tersebut juga akan mendapatkan balasan sama Gusti Allah berupa ganjaran sing gedene sak gunung utawa plus rezeki sing dicukupkan oleh Allah. Terus sing terakhir, waman ata'a walidayhi wa dawama 'ala ta'atihima. Wong sing taat ning wong tuwa loro lan ngajekake taate. Intine wong sing berbakti ora sekedar kaya nek pengen apa lagi berbakti, pengen nglakoni iki lagi berbakti, pengen entuk apa saka wong tua lagi berbakti, ora ngono. Melainkan memang tulus oleh berbakti ning wong tua. Iki ya oleh balasan sama Gusti Allah. Babu haqqil jari. Qala al-faqih Abu Laits As-Samarqand radhiyallahu anhu wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.